apa? Dadi kowe sak loron padha sarujuk. Namun aku garwanane kumara. Inggih. Pancen sarujuk gonjalan kowe wical. Dino iki cukup sira sakmara sengaja ora ingkang elang. Lumarapun Kabupaten Bojonegoro lamaran kumara. Nanging paling tumarang jeneng sira sakmoron. Oh, upama ngamar kowe engko ditampe purba wasesa pasake. Ora lali wajibane rogo nikah marang putramu kumala. Mergo dheweke wis remaja putri. Mengko yen nganti tledor gonmu entah kengli sempurna kuwi. Nyatanipun anjenipun putra panjenengan kumala. Menapa pangandikan kula tansah dipun Penake. Prajurit. Sawetara penake ngene padha luntur. Marang Kakang Patih. Maksud sabda tinimbalan Kanjeng Adipati Prabu. Sengaja dina iki dina pisanan. Nanging panjenenganku ngersakake sowaning kabeh para kadang Sentana lan Ayaka ing Kadipaten Bojonegoro. Panjenenganku ora ngersakake mundhut palakuran ngenani tata tentrem ing Kadipaten Bojonegoro ora. Nanging kapara bakal ndak ajak tetimbangan perkara kapribadian. Timbangan prakawis kapribadian. Ya. Coba. Nalika semono aku mirunggan lawan Kang Mas Adipati Sirolawe ing Tuban. Dawuh dalem Kang Mas Adipati Sirolawe supaya ora pedhot paseduluran Tuban lan Bojonegoro. Panjenengane ngersakake bepisanan. Yomping putri Kumalarna saka Bojonegoro lan Raden Wiratmaya saka Tuban. Iki mungguh pinemumu kepiye? Nani bab panjenengan dadi pisanan kalian kaluwarga saking Tuban Kanjeng Adipati Sirolawe. Ya. Miturut pamanggih kula Kanjeng Adipati Kakang. Menawi panjenengan dadi pisanan kalian Adipati Sirolawe pas lampah jalanan Kabupaten Tuban ingkang ageng sami yen to dipun timbang bobot bebeten Kabupaten Bojonegoro ing mangkipun badhe nambahi kencane Kabupaten Bojonegoro. Yen kaya ngono ora ana salah umpama Tuban lan Bojonegoro pisanan wonten salah. Langit memang nganti
kalenggane iki. Durung ana utusan wis matok apa nemtokake. Cawan kencige dijauh. Basuki soal pikantuk berkah lan panjenenganipun paman Sauditi. Suwan kula wonten pendampian Bojonegoro dhateng Mangkunegaran. Namun salam taklim kula katur wonten ngesane paman Adipati Prabu. iya sak tampa ora liwat puja pangestune paman tampan Saneting pamundi mugi dadosaken jebat kari. Nggih. Sebab kula Iya, nggih. Dak tampa ora liwat puja pangestune wae dadi tampan. kula pundi punapa dados. gawe neratak penggali wong tuwa tanpa ana cecala sira munggah ana ing Kabupaten Bojonegoro iki mau tenane pancen ngelengake saka Kabupaten Tuban apa ameng-ameng banjur mampir Tuhunipun boten sisik. Menapa ingkang dados pangandikanipun paman Adipati Prabu. ya Ancas kula saking Tuban. Pancen saking dipun utus kalian Kanjeng Rama sepisan. Namung badhe tuwi kawijenganipun paman Adipati lan keluarga wonten ing Bojonegoro. Nah inggih sami bagas waras. bentuk pamujimu kulawarga ing Bojonegoro kabeh padha slamet ora ana alangan sawijine. Syukur menawi kados mekaten. Ucap kaping kalihipun paman. Iya. Tenanipun dawuhipun Kanjeng Rama. Rikala semanten paman Adipati lan ugi Kanjeng Rama sampun sarupa. Menawi badhe jodohaken Kang Mas Wiratmaya lan Kang Pancen Kok menawi paman Adipati ngantung-ngantung pawangsulan ingkang dereng gumathok saking keluarga. iya. Mentas bae dadi rasanan ibarate wong nyinang bae durung abah. Iki mau pun paman lan kirembukan lan tetimbangan lan pamanmu patih sapa. Ngenani perkara kuwi. Ora ngira babar pisan yen sliramu teko ning Bojonegoro bakal nggawa abah. Coba matur ning ngersane paman. Paman dedapan kula dipun lajengaken. Sidra ya kaya Laras malah kaporo miturut petan keluarga wonten ing Kadipaten Tuban. Dedhawanipun punang temanten kula dipun asekaken wonten ing wulan kajeng kepasijiten anggara kasih. Anggara kasih sasi ngarep Laras napa sekintenipun anggara